Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para alim ulama ingkang kawula cadhong barokahipun. Pak Kiai Samsudin ingkang kawula cadhong doa lan barokahipun. Dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Sedaya panitia halal bihalal keluarga besar Bani Kastawi ingkang tansah cinaket ing manah. Langkung rumiyin semoga kawula dherekaken nganjuk raos puji syukur wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kegiatan saha kawilujengan. Dumateng panjenengan dalah kawula ingkang hanjalari panjenengan dalah kawula saged kempal manunggal wonten ing adicara halal bihalal keluarga besar Bani Kastawi. Sholawat saha salam konjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu paringi syafaatipun bijang wonten yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Sagung para rawuh ingkang sinumbak ing pakurmatan. Kaperangan kula ngaturaken rantamaning adicara halal bihalal keluarga besar Bani Kastani. Kanthi adicara ingkang urut sepisan nun inggih pambuka, rinakit adicara ingkang urut kalih nun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Wontene adicara ingkang urut 3 nun inggih tanggap wacana saking panitia halal bihalal. Adicara ingkang urut sekawan nun inggih tanggap wacana saking Bapak Heri. Adicara ingkang urut gangsal nun inggih punika tanggap wacana saking Bapak Sugiyo. Adicara ingkang urut 6 nun inggih hikmah silaturahmi saha doa panutup utawi hastungkara. Lan adicara ingkang urut 7 yaiku panutup. Sagung para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Kanthi nyadong ridhonipun Gusti ingkang Maha Agung, mugi tumapaking kati wiwit purwa madya lan wasana tansah lulus raharja. Monggo kita bikak kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten waosan basmalah mugi dadosaken lancaraning adicara punika. Dunggap adicara ingkang urut kalih waosan ayat suci Al-Qur'an dumateng Ustadz Ahmad Reza kawula sumanggaaken. Pray memory. Mekaten waosan ayat suci Al-Qur'an mugi saged nambahi amal ibadah panjenengan dalah kawula. Dunggap adicara ingkang angka 3 nun inggih tanggap wacana saking panitia halal bihalal keluarga besar Bani Kastani. Dumateng perwakilan saking keluarga Bapak Tirto dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kula aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita nikmat sehat lan kesempatan saengga kita sedaya saged kempal wonten mriki kanthi wilujeng lan remen. Kula sak keluarga selaku tuan griya ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun sanget dumateng sedaya anggota keluarga utaminipun keluarga Pak Dandi lan ugi keluarga Pak Heru ingkang sampun saged rawuh wonten acara meniki. Wonten kesempatan menika kula pribadi sak keluarga nyuwun agunging pangapunten menawi wonten kekhilafan kirang langkungipun tumindak utawi ucapan, mugi kita sedaya saged saling memaafkan lan resiki ati. Mugi-mugi acara halal bihalal menika saged nglestarikake paseduluran, nambah kekompakan lan gawa berkah tumrap kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dumateng perwakilan saking keluarga Bapak Tirta dipun aturaken agunging panuwun. Nunggap adicara ingkang angka sekawan nun inggih tanggap wacana saking perwakilan keluarga Bapak Heri. Dumateng perwakilan keluarga Bapak Heri dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dumateng para sedaya rawuh ingkang kinurmatan. Sanesipun puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi rahmat, taufik, hidayah saha inayahipun kita sedaya saged pinanggih wonten papan punika kanthi wilujeng sehat walafiat ing acara silaturahmi puniki. Sholawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan sedaya umat. Kula wakil saking keluarga Bapak Heri nyuwun pangapunten bilih wonten kathah kalepatan. Kula ugi ngaturaken pinuwun ingkang saestu dumateng para pinisepuh kadang turun saha sedaya rawuh ingkang sampun kersa rawuh lan bebarengan nyengkuyung acara puniki. Mugi acara silaturahmi puniki saged dados pangrengkuh paseduluran
pangikat kompakan lan pangalap berkah saking Gusti Allah ugi dados pangiling-iling bilih paseduluran punika kalebet rezeki. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten seagung-agungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng perwakilan keluarga Bapak Heri dipun aturaken agunging panuwun. Adicara ingkang angka gangsal nun inggih tanggap wacana saking Bapak Sugiyo. Dumateng Bapak Sugiyo dipun sumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dumateng para rawuh ingkang kinurmatan. Puji syukur kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat, berkah lan inayahipun. Sholawat saha salam ugi kita aturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan sedaya umat. Kula wakil saking keluarga Sugiyo nyuwun pangapunten bilih wonten kalepatan saha ngaturaken panuwun ingkang saestu dumateng para pinesepuh kadang turun lan para sedaya rawuh ing papan pelenggahan. Mugi acara silaturahmi punika saged dados pangikat kekompakan, pangrengkuh paseduluran lan pangalap berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ugi dados pangeling-eling bilih paseduluran punika kalebet rejeki ingkang langgeng lan kedah kita uri-uri bebarengan. Menawi wonten lepat kula nyuwun agengi samudra pangapunten. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Sugiyo dipun aturaken agunging panuwun. Adicara ingkang angka 6 inggih punika hikmah silaturahmi saha doa panutup. Sumangga dipun midhangetaken sesarengan. Dumateng Bapak Kyai Samsudin dipun sumangkaaken. Pray memory. Mengkaten hikmah silaturahmi mugi saged nambahi amal ibadah panjenengan dalah kawula wonten pagesangan punika. Para rawuh ingkang winantu ing kamulyan, wonten adicara panutup monggo dipun tutup kanthi waosan hamdalah. Ananging saderengipun anggenipun kula nderekaken lampahing titi laksana adicara wiwit purwa, madya lan wasana wonten kekiranganipun. Kula priyangga nyuwun agunging samudra pangaksama. Saderengipun para rawuh kondur katuran cawat asta, piyantun putri kaliyan piyantun putri, piyantun kakung kaliyan piyantun kakung. Monggo pahargyan punika dipun tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.